Lisa. Nggih. Iki Mbak Anting Anting. Lambangsih, Mbak Agnesia. Betul. Iki wis tak follow iki IG-ne iki. Ayo. Ayo. Yakin tenan, wis ngelek-ngelek aku pisan. Kuwi garwane Mas Keswan, Mbak Ayu, Ayu. Purwalestari, apal aku. Terus kae bar Mbak Ayu kae, apal aku Mbak Eka Suhesti ya. Apal kuwi sinden warga laris yang paling boys. Luar biasa. Ugi sapa bar kuwi? Sik kok ngangge rangsel ning ngarep iki sapa kuwi? Oh. Mbak Tatin Lestari Handayani, apa? Mbak anu ki sapa neh? Bu Pras belum naik. Oh, nggih. Bu Prastiwi, Mbak Neti, Mbak Wahyu. Nah, ini belum naik. Mbak Oriza. Mbak Riza. Oh, Risa, nggih. Panggilan Saudara Prastiwi, ampun ngentek-ngentekke panganan. Nggih. Aturin lah. Produk. Iki nganu kata dalang yang belum disebutkan, Pak Sinten Yoyo. jenengan sing Tadi ada tulungane Pak madhep rono? Sigit Banyumas. Oh nggih, Mas Sigit Aji nggih leres. Nggih, dari sini ada Pak Demargi Rawuh, dalang-dalang Jogja. Pak De Margiono. Nggih, Pak. Wah, nggih, sungkem kula katur Pak De Margiono. Kalih Eyang Rumiati Anjang Mas. Nggih. Nggih. Suro, nggih. Eh, jan luar biasa. Gandeng anu sik Mbak Elisa, jenengan lak nate mengadakan penelitian dan materinya adalah Ki Seno Nugroho. Monggo. Nggih. Nyuwun dawuh, nyuwun apresiasi. Raketang sithik-sithik mangke dipun ratani bar niku ngaturke lelagon karemenanipun, kelangenanipun Ki Seno Nugroho. Pripun Mbak Elisa? Bebas. Masa? Bebas. Aku kalau menceritakan itu nggak bisa dijabarkan ini karena terlalu banyak. Tapi yang jelas dulu satu-satunya dalang yang bisa saya tonton di Jogja karena waktu itu saya sekolah di pedalangan. Nggih menika Ki Seno Nugroho. Kula pertama kali nonton di Taman Sari waktu itu melihat pagelaran beliau dan saya melihat sinden-sinden warga laras, terus melihat wiyogo-wiyogo warga laras begitu bersinarnya. Waktu itu saya nonton dari jauh, kok iso ya, soalnya sejauh itu saya setiap ikut dalang-dalang di Jogja gitu, pagelaran wayangnya itu kesannya sederhana, terus termasuk Ki Keswan wi melu ya kayak gitu, kesannya selalu sederhana, terus ya wes opo anane kayak gitu. Tapi ketika ikut lihat Pak Seno itu pagelarannya begitu megah, gebyar, kok iso model Jogja kayak gitu. Nah, saya melanjutkan dengan wawancara dan segala macam. Ternyata beliau itu punya apa ya? Punya kayak bumbu-bumbu ya, konsep dan bumbu-bumbu cara beliau untuk mengemas pagelaran, karena menurut beliau iki jenenge wong mayang itu nggak bisa cuman kita fokus ke pakeliran tok, itu nggak bisa, tapi gebyarnya termasuk sindennya itu juga harus dibikin rapi, seragam niku udah dari Pak Parman. Nah, itu beliau dulu ya saya wawancara dan beliau sangat memperhatikan gebyar dan betapa pentingnya. Kak, saya yang sangat ingat itu saya tanya, "Pak, panjenengan milih penggemar atau milih penanggap?" Nah, itu saya tanya. Beliau menjawab, "Aku ora ana sing nanggap rapopo, sing penting aku mayang sing nonton akeh, sing seneng karo aku akeh, sing menggemari aku akeh." Dan itu sangat terbukti saat saya melihat PWKS. PWKS saat itu luar biasa, aku melihat, saya foto satu-satu kaosnya PWKS, saya foto dari belakang, terus melihat betapa mereka antusias seperti nonton bola, nonton Pak Seno, kok iso ya wayang ditonton koyo ngene iki bentuke, dan betapa banyaknya orang-orang yang antusias, dan ternyata benar penggemar itu membawa penanggap. Jadi itu otomatis. Rumus yang luar biasa dari beliau. Aku rapopo engko wong nanggap rezeki kuwi engko melu ngeli dhewe. Sing penting apa aku duwe wong-wong sing seneng karo aku, wong-wong sing paham dan ngerti, dan aku mengerti apa apa yang masakanku iki sesuai karo apa sing dikarepe karo penggemar-penggemarku. Nah, itu yang luar biasa dari Ki Seno Nugroho. Wah, elak iki dan jos. Yen cara Romo Haji Anom Suroto padha karo nika lho praktise, Mbak. Yen pengen dadi dalang aja golek jenang sik, ning golek jeneng. Gitu. Nggih. Yen wis entuk jeneng, jenange bakale mara dhewe. Tegese yen wis ditresnani piyayi akeh, engko penanggap calone teko dhewe. Lah ngoten. Nggih, betul. Nggih, Itu luar yang biasa. saya pelajari dari beliau. Kula nggih pun Guru saya. Penonton kula pun kula kei kaos sekian. Oh nggih. Nggih. Niku nyicil, Pak, kang didumi siji-siji dulu, nanti biar kelihatan. Dumi piye, aku ya rugi, tak dol le. Tidak. Tak tulisi Oh, tak grup penggemar Yoyok, disingkat Gropyok. Sae. Ayo. Mergo dalange tau digropyok mbiyen. Oke. Ayo. Jos nggih. KCK. Heeh. Kadang Cahya Kuntadi. Ayo. C. Biyen jeneng kula lah Sing kula. kalih bapak tambahi apa niku Muhammad Cahya Kuntadi. Syukur. Jos. Nggih. Ning disingkat elek, aku mula terus Cahya Kuntadi tok mawon. Beban kula lho, Mbak. Nggih. Kalau disingkat jadi MCK. Malah omong ora. Nggih, niku mawon niki kata kok niki yang punya sejuta pengalaman tentu saja Ibu kita Prastiwi niku sejuta pengalaman bersama Ki Seno Nugroho. Nggih, leres. Indil-indil sampai ondol-ondol. Lah pun pinarak dereng? Ah, ndi to? Sik sik kali ngenteni niki durutne Mbak Oh, Ating sik, Mbak Ating. Monggo, monggo. Ini kan warga sinden yang malah yang paling baru to niki. Betul, ini yang paling muda, Ah, paling junior. muda. Nggih. Nggih, Pak Yoyo, sugeng dalu. Nggih. Kalau saya sendiri kan saya merasa saya tuh paling waktunya sama Pak Seno tuh paling singkat. Untuk masalah kedekatan pun pasti ya daripada saya tuh sinden-sinden yang lain, mbak-mbak sinden yang lain tuh pasti punya kedekatan yang lebih dekat daripada saya. Tapi dulu saya tuh emang bukan yang basicnya tuh di sinden klasik kayak gini loh, Pak Yoyo. Jadi dulu saya tuh kayak kontemporer musik gitu, tapi pas Teng apa kafe ngoten lho. Apa kontemporer musik kayak gitu loh, Pak Yoyo. Nah, jadi pas itu saya kan emang dari dulu sukanya etnis-etnis, bukan yang dari Jawa toh. Dan pada saat saya ikut Pak Seno tuh, Pak Deseno itu juga ternyata menerima, walaupun tak kira dulu tuh bayangan saya ekspektasinya tuh Pak Deseno tuh akan kayak fanatik sama klasik, tapi ternyata setelah saya masuk derek ke Pak Seno tuh Pak Deseno bilang, kalau memang kamu tuh belum bisa menguasai sing klasik, kamu coba apa lebih jeru meneh nek nyinau tentang etnis lain, karena kita punya budaya itu nggak cuma satu. Siapa tahu itu bisa jadi ciri khas kamu nanti ke depannya. Dan satu lagi Pak Seno tuh pernah, Pak Deseno tuh pernah ngendikan sama saya, kalau bisa kamu harus berani keluar dari kandang kayak gitu. Intinya kamu harus bisa berani keluar dari zona nyamannya kamu, ngaten niku, Oh, Pak Yoyo. keluar dari kandang. Bukan kandang. Katokan ora kuwi engko ora. Bukan niku maksudnya ya. Nek nyatane kan dengan napa niku tembang jenengan sing Caping Gunung ala Madura nggih, terus alam Banyuwangen jenengan yo viral. Wingi buktine ning Tuban sing mayang aku bintang tamune ya sampean. Lha ta. Alhamdulillah, Wah, diangkrik matur nuwun. luarang dhek ning kono bae ora. Ngungkuli Mbak Elisa ya larange. Wah, dikeprok aku ora. Matur nuwun, terus sak lajengipun Mbak sinten iki? Nah, monggo Mbak Agnesia. Nah, iki wiwit cilik iki aku kelingan wiwit cilik. Nggih. Nggih, sugeng dalu, Pak Yoyo. Sugeng dalu nggih, Mbak Agnes. Kula ken cerita napa, Pak Yoyo? Wih, bebas jenengan pripun nggih. Niki Bu Pras nembe ajeng minggah. Nggih. Nggih. Oh ya anu, disupati lek ngono Bu Pras. Nggih. Spesial tukung-tukung. Ya monggo, ya. Ya. Nah, iya. Pinggir jalan sing ngadangi Mbok Simandra sehari-hari. Awas. Hei, hei. Pakurmatan kagem Bu Prastiwi menika wau tukung-tukung wek wek wek. Ya. Wis tuwek suwek. Ayo. Nggih, matur nuwun. Wah, jan iki jan jos-jos iki. Heh, jan. Salajengipun sik durutne sik. Ayo. Mbak Oh, nggih, kula. Nes. Kula dereng Dereng rampung kok, nggih. Nggih, kula nderek Pak Seno niku awit kelas 2 SD. Nek dugi sak menika nggih kirang langkung 20 tahun. Wiwit tahun 45 jenengan berarti. Mboten. SR sekolah rakyat. Mboten. Terus pengalaman yang teringat, terngiang, terindah sampai sekarang lah, Mbak Agnes. Nggih, napa nggih, nek ingkang apa sering diceritakan Pak Seno di panggung itu yang kula ketinggalan ten lokasi wayangan. Kok iso ki piye kuwi? Nggih, kan riyen kan kula nek kan tesih SD kan, Pak. Terus nek habis goro-goro niku kan mandap, terus bubuk ten nggen transit ngoten. Terus kula kalih ibu kula. Lah, bubuk niku ten kamar kan nggih ganti niku. Terus kok mboten enten sik napa gugah gek. Lah, biasanya awakmu yang gugah kok malah jadi digugah. Nggih. Mboten enten sik nggugah kok dinengke wae lah. Ndelok jam niku, loh, kok wis jam 7 ngoten niku. Lah, terus niliki njaba niku pun gari sik tukang napa tenda niku do ngucul-nguculi. Lah, niki grupe ten pundi, Pak? Lah, pun wangsul ket wau, Mbak. Waduh, lah ngoten niku. Lah, terus Pak Seno kan pun dugi dalem. Ngertose Pak Seno niku kan pun kalih mobil sinden. Terus nggen bis niku ngertose nggih namun napa sik mobil sinden niku ngertose bareng bis ngoten. Lah, do salah-salahan niku ten nganu, terus kalih simak, simak. Mak Yekti, Mbak Yekti. Nggih, niku ki Pak Seno ngantos didukani. Lah, kok piye, lah kok Agnes tok tinggal ngoten niku. Lah, aku mau ora ngerti, tak kira wis bareng bis ngoten niku, Pak Seno. Lah, kula akhirnya terus entene namung truk gamelan. Nggih. Nggih, bareng truk gamelan niku. Alah, alah. Dadi bareng truk awar gamelan. Karo nggo gendera ngono ya, Mbak. Gek kan ibuke kula lemo to, terus mesti terus di napa digarapi Pak Seno. Lah, kuwi bune malah bareng napa nang mburi kaya beduk ngoten niku. Lho, pancen Nggih, ya kesehariane sering- wis lucu sik lho piye. Sik sering diceritakan Pak Seno ten panggung niku, sik paling mungkin nggih paling napa nggih Terkenang nggih? Nggih, terkenang kalih Pak Seno nggih terkenang. Tapi sanese nggih kathah sanget, boten saged diceritakan wong setunggal. Nggih, inilah sinden truk. Gawan truk. Matur nuwun, Mbak Ayu, Mbak Ayu. Engko.